Pakon dasar kekatolikan Panglimbang 5 menit dina Minggu wagi tanggal 1 Februari taun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 5 ayat 1 tekan ayat 12a. Kanggo nggampangake ginayuhe ancas tujuan sarta mranata para warga, saben pakumpulan utawa organisasi darbe sing jenenge peranatan. Negara Indonesia uga duwe Undang-Undang Dasar taun 1945. Semono uga jroning pakumpulan murid-murid dalem Gusti Yesus. Ana peranatan dasar kang kudu diugemi kanggo ginayuhe ancas tujuan pasamuan. Peranatan dasar iki katemtokake piyambak dening Gusti Yesus sang kepoloning pasamuan. Lumrah pakon iki sinebut 8 sabda karahayun utawa 8 sabda bahagia. Gusti Yesus sing waosan dina iki medharake pakon dasar kekatolikan ing Cecala. Dalan mau dumadi jroning 8 perkara, mula uga ndak sebut hasta marga utama. Monggo kita sithikake siji mbaka siji. Sepisan, dalan kautaman liwat ndadekake Allah minangka brananing urip. Rahayu wong kang miskin ing ngarsaning Allah. Marga wong-wong kaya mengkene iki kang darbi kratoning swarga. Mesin ing kene kategesake minangka sikap ngendelake Allah alias ndadekake Gusti Allah lan karsa dalem minangka brana kang paling pangaji. Kapindho, dalan kautaman liwat pangarep-arep mring panglipuran dalem Allah. Rahayu wong kang nandhang duh kita marga bakal antuk panglipuran. Wong nandhang duh kita marga prihatin lan grantes ngadepi tuwuh ngrembakane laku duraka lan durjana kang ndadekake umat manungsa rekoso lan sangsara. Saka kono tuwuh pangarep-arep dumadine kaadilaning Allah. Amung rikala Allah mangkraja, donya bakal ngrasakake tata titi tentrem lan adil makmur. Katelu, dalan kautaman liwat sikap lembah manah. Rahayu wong kang lembah manah marga bakal ndarbeni bumi. Tegese wong kang lembah manah bakal jenjem lan tentrem uripe merga rumangsa ora lara ati lan ora duwe mungsuh. Sapa kang luput mesti kaapura. Kapat dalan kautaman kanthi ngupayakake bebener. Rahayu wong kang luwih lan ngorong mring bebener marga dheweke bakal kakategaki. Urip bener wigati mring ngrembakane karahayun. Kelima, dalan kautaman kanthi ngrasuk sifat ambek welas. Rahayu wong kang ambek welas marga bakal antuk kawelasan. Kawelasan saka Allah dadi lawanging katentremaning swarga, katentreman langgeng. Kaenem, dalan kautaman liwat ngrasuk ati resik. Rahayu wong kang resik atine marga dheweke bakal sumurup Allah. Kanthi ngrasuk ati resik tulus lan murni ateges ngrasuk sifat Allah piyambak kang uga tulus murni lan resik. Ora amung sumurup Allah ananging uga bakal ngrawuhake Allah. Kapitu, rahayu wong kang nggawa katentreman marga wong-wong mau bakal sinebut putraning Allah. Sapa kang ora mongkok sinebut putra-putraning katentreman, putra-putraning Allah. Kawolu, rahayu wong kang kakaning ngaya marga wong-wong mau kang kagungan swarga. Rikala wong Katolik saguh liwat dalan iki kajamin bisa ketuk ing tujuaning urip swarga. Marga dalan tumuju swarga mono pancen rungkil. Prostresna pelem kinasih berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Pancen ora gampang ngayati kekatolikan, nanging menawa kita tuhu setya tumapak mring dalan kautaman iki mesti bakal ketuk ing kamulyan. Suwawi sami munjuk,
Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwing Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus pakon dasar sampun kawedhar. Mugi kawula tuhu ing ayan mrih ginayuhipun panyawiji kawula kaliyan paduka. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwing Yang Roh Suci. Amin.